Rame pemberot bolong. Keseniannya apa jenenge? Keseniannya apa jenenge? Satrio Manunggal berpartisipasi meramaikan di Banjar Tengah Melagi. Kamu nggak bergerak? Oh, break. Keprok-keprok nois, teledeh. Mending gak eneh. Pada kayu ini mau pas. Mending gak eneh. Rame wol, rame. Pandangannya awake merah putih bolo. Merdeka iki. Mister Tapi. Alah wis. Kalap wis. Wis. Ayo prox, wis jur. Ajur wis awonge sledeh. Ale dhewe ra manut. Juren wis yo. Butoy. Ngadep arene kuwi. Oh, budak iki. Toh. Nang ngadep rene kon. Suwek bareng ini. Sowek. Apa nih sowek? Mesti iki lho, biasa ada terus suwek. Muncul bareng. Muncul piye? Ndak aku dhewe lho. Amin. Ya bos keseniane iki bos, keseniane. Kresek lorek. Yo iko. Brang-brangane kok kresek lorek bolot-bolot. Nanti kok ngomongin. Wis mari bolo wis. Mari pisan wis bengi jam 1 pisan. Ya wis tak akhiri yo teman-teman para kesenian khususnya wilayah Ngantang dan sekitarnya. Saya akhiri bila taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.